Isu-isu kok mangan bakwan. Ana sing kusuk, ana sing dolanan. Jeruk kecut ra enak rasane. Ngarepe sujud disokok bokonge. Apa hewan kurban diutamakno sing lanang? Mergo nek wedok aja maneh berkorban. Ngakoni salah wae blas ora gelem. Halo sayang. Halo. Kamu lagi ngapain? Aku ki ndondome cawet iki sih, An. Di mana? Nang gone Bude Sarten. Udah makan belum? Makan apa lah wong segane urung mateng e. Lah mbok sak upo lek wis kelebon panganan aku iki, Mang. Kotong blong wetengku ngene iki. Enek iki sego iki wis mbleteng wis mambu. Gek simbok iki mang kan rewang ning gone wong ewoh. Tanggaku ninggal gek simbok rewang tangisane ning kono lho. Iki mangke urung masak, ngrewangi ale tangisan keluargane kuwi lho. Gek ngantek urung masak lho. Sayang, kangen nih sama kamu. Alah, jeke aling krengek-krengek kowe bocah jeke. Kamu kangen gak sama aku? Alah, aja ngono. Tak tabuk lho, Adik. Wong wedok kok ngeder ae. Ya kangen lho aku kok jenis e, Den. Kalau kangen kita ketemuan ya. Alah, engko mengali arep ngrenyis. Aja bendak-bendak ketemuan aja ora gelem sangu duwe dhewe ngono kok. Ya ketemuan ora apa-apa ning golek nggon sing ado karo warung. Dik, nek awakmu diwehi nikmat no piye? Dikai nikmat tak nikmati. Nek diwehi cobaan Tak lakoni. jijingkas. Nek diwehi aku. Dikai sampean. Tak syukuri, Mas. Yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Bi, aku iki kok penasaran toh. Iwak biawak karo iwak biawuk iki jane enak ndi toh? Sowi mentolah mikir, roh apa ora jane? Enak iwak biawuk, Mas. Tenang. Enak tenan apa ora? Engko ora sesuai karo kenyataan. Tenan. Nek iwak biawak iki Piye? kowe gak patek doyan. Lah nyapa? Panas iwak kuwi. Lah nek iwak biawuk Iwak biawuk enak, Mas. Seger rasane tenan. tenan apa ora wi? Kapan-kapan aku dudu ana iwak biawuk ya. Anu, opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Masa toh? Dadi marai pengen aku. Lah wi carane kudu digodhog apa piye? Wis ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Tenan. Beyuh. Urepe digawe nyantai, Cuk. Nyantai patakmu sigar wi. Ora roh buta pirang-pirang. Besok wayah sok, Bang. Dobel pisan. Durung butuh liyane. Lah lek kowe golekane masa depan sing cerah-cerah ngono kuwi ya kono rabio karo sengenge. Ngan bloloki matamu pisan. Dometek gitu ndas. Rumang sakwa. Kopimu ya? Nyapa iso mbeseng udah ngene tangi turu. Delok apa? Ra iso ngelumpuk koyo ngene iki. Nyapa? Aku pengen rabine oleh Rama. Rabine. Iya, Mah, rabine oleh pora. Beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isa-isah to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya, Mah, engko kan bebanmu luwih enteng to, Mah. Oh, bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo, Mah. Karo sapa wis? Karo sapa? Karo Rondo Taiwan, Mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung kambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringe, Mah. Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus yo. Nah terus liyane enake ngundang sapa ya, Mah? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan arek nggo apa to, Mah? Tinggi ngubur kowe. Heeh ta, kowe rabi kan mbek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan tepak tenan manuk cilik ape aneh-aneh kowe ya. Mabuke dilereni. Mabu apa tadi? Kok mendem lho kaya.
dijogo tuh kesehatannya sayang. Iya sayang. Mosok calon imam lek mlaku kok nyeretek ngono. Aku yang mengur telusur kok sayang. Kamu iki calon ayah dari anak-anakku loh. Iya. Masa ndek ayah ndelok soran? Iya Dek.